Lho. Lho. Pisana. Kepiye Pak Buta? Kepiye gundulmu kono? Ora usah melu cawe-cawe. Ana perkarane Dewi Sinta dibobong diboyo Sang Prabu dalem Rahwana Raja. Mula saka iku Pisana, sapa jenengmu wani ngambah ngancik ana ing kawasane bangsa Yaksa Buta? Ngene lho Pak Buta. Aku iki ya sak temene yo. Ngene. Aku kan ngene yo. Aku salah suwijine abdi dalem Rama Wijaya. Aku iki saperlu sabiyantu, sak iso-isoku, sak kuat-kuat tenagaku kepengin bantu pepetenge ana ing negarane Sang Prabu Rama Wijaya. Mangatenana sira yen kuasane bangsa Yaksa Buta sing mbok adepi nang ngarepmu iki dudu bangsa prajurit biasa. Kabeh ana ing ngriku iki padha duweni daya kang luar biasa. Ora iso dikira babar pisan. Ana buta terong, buta ijo, buta wil kata sini, buta garu langitan, buta cakil. Nggih sedika dawuh Kanjenge. Kula nggih siap-siap kok sawaya-waya dibutuhke perang kula bakal mangkat siap-siap gerak. Ngene lho Pak Buta. Buta pate. Ya. Kepiye? Aku ya ora kepengin ikut campur ngono ya ora. Cuman aku iki ngene. Ya mesake Sang Prabu Rama Wijaya. Ketok bersedih hati. Lah piye? Garwane utawa permaisurine Dewi Sinta digondol rajamu. Lah terus piye? Iki ngono dudu urusanmu. Kabeh kuasane Sang Prabu dalem. Rahwana wis ngendika yen ana jalma menungso wani ngambah ngancik ana ing kawasane bangsa Yaksa Buta. Ya ora liya sapa wae bakal nampa murkane Sang Prabu. Sik ta. Emange yen ngono kowe ape apa? Kepiye? Aku ape apa? Apa mripatmu ora bolekke yen sak nguriku iki ana pasukane bangsa Yaksa Buta kang duweni kuasa ana kene iki. Kabeh duweni piantel sing ora iso dikira yen ngertina sira. Sang Prabu Rahwana Raja wis ngendikake lan maringi titah marang ingsun. Kepiye? Buta cakil. Siap. Terus pundi. Kanjeng Patih Buta. Iki ngono, awake dhewe ngemban tugas saka Sang Prabu dalem Yaksa Buta, yaiku Sang Prabu Rahwana Raja. Mula saka iku Buta cakil. Nggih, sedika dawuh siap. Kula nggih badhe sabiyantu sak tenaga kula yen ngadepi sing jenenge Bambang Bagong. Mestine aku bisa. Ya. Sik ta. Kabeh iku ya perlune dimusyawarahke. Kabeh iso dirembuk bareng-bareng. Yen aku iki ya senajan dhewean, tapi nan aku iki utusane Sang Prabu Rama Wijaya. Mula saka iku aku ya kabeh duweni perhitungan. Aku mlebu ngene, mlebu ngancik ana ing kawasan Buta kene iku ya kabeh wis tak niati. Apa wae sing dadi pepalangku bakal tak singkirke. Lambemu kok yen wani maju selangkah dua langkah ya ngarepmu bakal ana pasukane Rahwana Raja sing duweni kuasa ana ing kene iki. Mula saka iku yen pancen kowe bisa ngalahke Buta terong sak bola kancane ya buktekno kok. Siap. Buta terong. Nggih. Dikdayamu tok lawan Buta. Lawan Bagong. Nggih. Sendika dawuh.
tak tamatke saka pinggir. Kang Bakong, nalikane awakmu iki teko kene iki tak perhitungake, kabeh ya wis tak rencanakake. Yen nganti Bagong wani ngancik teko ing kawasane bangsane Yeksa Buta, pimpinane Rahwana Raja, kabeh tentune kabeh wis tak siapke kepengin tak tak gawe pentungan. Emangnya aku apa? Emangnya aku duweni rasa geter? Bagong. Iya. Mangertenono ya. Kabeh pasukane Rahwana Raja duweni piantel sing ora iso dikira. Yen kowe pancen bisa kesatriya kabeh. Ya. Kabeh piantelmu sing mbok iso kabeh wis tak waca. Aku Buta Ijo kang duweni kabibawan lan duweni piantel kang dipercaya Sang Prabu Dalem mimpin pasukan ana ing kene iki. Bangsane Yeksa Buta kabeh wis kuwasa. Yen awakmu ora gelem mundur saka papan panggonan kene, ya bakal nyesel gurimu, pecat nyawamu saka ragamu. Tenang, sing sabar ta. Kepiye? Kakang Buta Ijo. Kepiye? Musa Bagong gak usah banyak bicara. Ya, Bagong kuwi pancene wis duweni piantel sing putusane Rama Wijaya. Kanggo mbuktekne sepira digayane, sepira kuasane, sepira jaduke Bagong yo cukup bekake. Doa.